warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki dina pemirsa yo. Dik Mang wis berkorban yo pemirsa, maksudnya wis dibeleh ngantri daging, ngantek wel-welan, ngantek untel-untelan pemirsa yo soalnya nganggo kupon. Dadi wis tekan omah terus iki mae masak dagingnya pemirsa, tak masak cuma urung mateng. Lagi mang Pak ngene pemirsa, wowo padha bakar sate, Pak bakar telo pemirsa ning ngarep. Lho wis bar nek bakar telone. Iki pemirsa. Iki Pak rumpuk telo pemirsa yang mau ubi bakar. Ambune wangi banget. Wah, tilake Pak ngantek-entek sakmene kae pemirsa. Banyak banget. Bisa. Ayo dibuka wi. Matang. Aja mbok krek-krek kok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Peteng iki. Ndang rupno. Soloke urung mateng. Cek mentah. Cek mentah damoni. Kemeluk, rambutnya merusak. Iki tilake ndek apa nih kok dienggo rumpuk yo. Aduh panas. Masya Allah kena wowo tak tekemi wiwi. Iki solokne urung mateng pemirsa. Tak walike nggo iman kok nek Mas Adi mulai dolan nek menawa dipangan. Wis iki yang mau. Lu karek mangan. Tinggal makan. Wis gak usah. Kayak ngene pemirsa yo. Ambune enak sangit-sangit. HP-ne mau cedak. Walah bulek wi. Debune muter aku gebres kabeh kuwi wis rasa durupno. Tak tinggal mlebu lho ya. Iki wis iki wis dipateni pake. Delok debune bertebaran. Debune. Wis, ayo. Hah? Dagingnya urung mateng kok. Mlebu apa? Sekolah. Hah? Ayo, delok iwake didelok. Iwake disurvei. Wis mateng apa urung? Hah? Ayo kita review. Awas nek tiba toh. Nah, iki dagingnya kita masak. Mop, Mak. Pateni iki. Aja. Ben disatno sik kok. Iki gawe Rendang. Gak. Wow, mateng. Masak angger mateng. Kok rendang-rendangan. Pakaian ragat. Kayak sambal digodhog. Wis. Pakaian bumbu engko wi nek anu kayak tumbar bawang, lombok brambang bawang. Kok wis mateng karek ngesatno wi. Tunggu sat sik ya pemirsa iki soalnya banyune jek aku. Ya iyalah. Sik tinggal. Oh, wis simpel pemirsa. Dimasak kaya ngene. Mas Adi wis bakar-bakar. Nang Mas Ilham. Mang nek Mas Ilham. Ibu kayak gajian. Iya, sempal wae san. Lah coba ya. Ojo, engko rak miring malah. Iki lho, gratil lah siran aku. Kok iso gratil ya, Rambutku dawa san. Dipotong ya, potong dura lagi ya. Mah. Kenapa? Mah. Wis sat ya pemirsa. Sudah mateng. Saatnya dieksekusi.
Dah mateng. Pak, wis iki lho, Pak. Pak. Wes, teman. Mangan iwak sapi setahun pisan. Mangan iwak sapi setahun pisan pemirsa. Untuk ini wi. Gue mangkok ah. Asin. Iya. Wes. Medok. Medok. Ambek sego lah enak endok. Rambut temes amburadul. Gak pedes. Terus Wis adem ya, Pak. wes enaknya panas. Empuk tenanan ya. Keteknya jambu, jajan sing kok berat. Maksudnya? Malah ke ngapik jambu, Kan pakai sendok, Pak. enggak masalah. Oh, sing dhisik ya daging apik ya anu, Pak. Pedes merica. Pakai ini barang kosong ya, pakai ini. Wis. Kurang maglek ya, Pak. Berambangi. Wes. Nah, ndamek nah. Empuk jarene wis. Tambah darah. Ora wedhus kok tambah darah. Sapi kok. Tambah wareg. Tapi tambah darah. Tambah wareg mangan enak. Setahun pisan ya. Iya, setahun pisan. Dongane ya pemirsa, muga-muga ndang ketularan iso melok korban. Iya lah. Puasa. Ayo kita pindah. Bismillah. Ben mata diet pemirsa.
Udah selesai. Masakan simple. Kayak rendang ya pemirsa. Tapi bukan rendang, soalnya kelapanya mahal sekali. Nah, jadi pemirsa. Panas, panas, panas. Meneng ae gak tau mangan piye. Wis bengi, Mak. Wis bengi mangan ya kodo Mri. Man pemirsa, gimana aku lagi mulai kau langgar. Maaf pemirsa, gimana lagi mulai kolanggar. Iki lagi mateng pemirsa. Oh, wis bengi. Dan langgar mau lapo nyate. Rambutnya lu potong. Sing ngarep bobok kaya. Oh, kayak di presto yo iwake. Penyet empuk tenanan yo. Oh. Mbok aling-aling tangan mo. Saya tak suwile lebih lo. Duwi main gadoni. Wis mangan tadi. Hah? Wis mangan. Ora maksudku dhek mau gado rong pringkil. Ya berarti wis hajal lo. Wis pak piring wis. Enak. Sing urung aku. Wis ora mangan wis to. Ya wis leh mangicipi. Lah ya. Enak. Enak ah, mau di ragati yo. Kayak rendang ya deh. Kayak rendang yo. Gimbalnya kayak rendang. Kalau poe larang kok. Iki apa iki? Kembali. Ndok no. Oh, mandok kok. Iya. Gak amis saya. Enak di satno. Pirang jam, Bang? Alah ora roh. Ngermedok ya wis. Gede-gede yuk mana ngetak yuk. Terus pegel lah untune ngono ki ora usah dipaksakan. Ya kono omahe daging mentah kok. Lah mentah mbok pangan. Lah enek kuwi. Ya ora usah le. Enten ning omah enek sing mateng. Daripada untuk nem loru. Kemeng. Ayo. Sesuk boto tenggo kuwi. Dibuntel kertas minyak. Ben karek buak. Dan tutup. Bar. Oh, meduk kok tak kei sendok tek. Wis mbok kek ning kulkas mah. Padahal lagi iki kuwi mang untuk ndekek. Itu musim juga.
Mau tak kayak ning jero kono tek tak tunggoni. Untu wis lara mangan Pak apa ya enak, gak enak. Oh, udah tutup kok. Nek wis warke rasa ditutup. Ini baik videonya Mai hari ini. Dan assalamualaikum, tinggal lagu berpotong warga Mai mau dimaafkan. Dan selamat juga hari raya Idul Adha pemirsa. Ilune leh di nek omongan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.